wong nandang tresno kaya wayang digawe lakon bapek kayu ora ento kayune asem digawe samperan dasare ayu bawaane entuk yen mesem tansah dadi pikiran kuning-kuning buah ketimun kupati satu dibuat jamu saring-saring sayang aku ngalamun karena terbang yang wajahmu kali milih kena dibendung dijajaki amung sak dodong pedhet teng tali kena disambung pedhet tresno mung katone netra ning pun momong kadang momong yen kepengin pintere sing padha sregep sinaune besok yen wis gedhe bisa bantu marang wong tuane anak lanang aku wis duwe anak wedok yo wis duwe besok yen wis gedhe ditrasani marang sapa wae son kadiri lak tulung agung jajak desa milangkori konku mikir ngati bingung nelongso sajroning ati iwak lele mati dikepuk suci nono kayu silakan nadyan suwerana te pondok sapi satan Julai anakku sing ayu dhewe besok yen wis gedhe uga bisa dadi